Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos. Tommy Peng. Gak nyopo ya. Ki rencana apa? Bingung resep itu loh. Bingung arep Panggung. panggung ya. Sok Mata rejing. Menurutmu rejing apa panggung biasa? ya lah aku yo sing apik pisan apa. Rejing bloke lho. Rejing pisan apa? Sing apik. Panggung tok ya. Sing kira-kira dhuwure wing menek gak iso lho. Ya pokoke sing apik pisan apa sekali pisan ki sing apik pisan ngono lho. Dilecting. Yo to lap-lap diskotik. Sing kerekan iki lho, Pong. Wirak sone to. Lek Iya. lekting lho. Rejing yo kerek lho. RR ya, Pak. Rejing yo dikerek to. Pi iya pi kerekan to, Pong. Rejing kuwi. Kesone sing dikerek. Terus Iya. dilecting, lap-lap ngene. Sempangan men mewah men. Ora larang kok lekting bisu ngene. Paling bim 4 ki lho 1000. Tapi Wit termasuk sederhana toh. Wah, mewah-mewah maksudnya Sederhana tapi Wong mewah Danane dekor. Oh, dekor ya. Dekor karo apa namanya? Terop ya sing dihias ngene. Enggak ngono kae. lah danane nyapa to? Panggunge ae. Biasa Biasa ae, mewah biasa ae. Ora sama mewah sederhana, sepenting apik ngono lho. Ayo. Ora apik, yo ora sini-sini. Ya. Pasaran kan gak butuh dekor api-apian. Mas pasaran. Gitu lho. Kira-kira minggu tamumu piye? Lamun dekek tamu. Kuda-kuda. Rencana. Bu, engko mesti ngomong cacahe nunggone antek bar. Iya, tapi Jadi mesti kudu posisinya ombo ya, Iya. Gus, Ning SD. tapi yang jelas tetap nang SD, Pong. Lah iya. Iya. Minggu lamun gelar karpet kok ndi kira-kira? lama terus telon. Telon lagan. Nak mau dhewe ning kota to. Panggung to, Bang. Panggung kan ngarepe nak wong kene kan sak panggung sak terop kabeh. Nak wong kota panggung terus plong terop ngarepe iki gak nggo terop. Kosong. Pasang des orang Joget. Ya, wis Iku paham. hujan pernah ya? Enggak ya, bulan 4. Ya muga-muga ora udan. Nek pawange ya Ya ngulene pawange kok. Mun aku mesti enek dekor iku. dekor lanang minimal lanang. Dekor lanang. Pasaran. Dan nemani mate di gua iso to. Maksudnya kan Sing digua apane? Dekor kok digua to, Pong? Maksudnya dileh Dileso. kan wis fokus panggung. Iya, wis iso. Ngono lho maksudnya. Kan soalnya ngadepe ngulon kabeh. Iya, lha wis nyapa to kok masalah udan pawange wis ning lagi apa to pawang? Dan udan bar. Ya ora. Iki pawang mulo kok. Ki penolak apa iso. Kowe engko lak bar apa bar temuan engko dikorek nek mbok le. Ngunjuke tak iso. Sing leh kok. Aku. Dah, oh dekor ae lho kok. Gonmu ki rejing lho piye? Rejing aku. Nah, Aku ora di Jakarta aku. Gonmu kan Jakarta kowe. Wis to. Tombler Wes iki mulai. Kok receh. Dangdutan gede. Gedean. Setengah sekolah saya Di piringnya wis Blok aku lo bagian mlebu lo namu lo. Pangati. Aku namu lo manggon yang cedhake penerima tamu ke saking beke depong. Dawa pis nek ngono aku wis. Tomblok. Kowe siapa? Nah, kayak ngene gembenge kurang. Maksudnya nggone ya to. Ya kurang Sampai ngono. ngono lho. Ono kan dekor mantan kan Kurang apa? gawe nek mantan dekor mantan lanang lho. Pediku ngono kuwi ya kayak akeh sing mulih lho. Ya kudune dileh kae. Aja nang kono kan dia memang gak persiapan panggung toh. Khusus nggo musiknya kan gak nang kono, Mak. Kadang ngene gembeng wis wombol. Nang kono soalé manggone dadi siji. Kurang los gone. Tek ngarepe kan nang omah to, Pong. Dadi kurang los. Iku rencanaku SD do ngarep terus mburi. Lah iku rencanane blok sementara. Mulai kantor karo sampai SD kelas 1 dijunjung sik dileh. Iki lho gitu. Kolane. Jadi kan ben luwe ombo. Nek kurang neh engko digawe proyektor joget ning lapangan. Ya engko ning lapangan nyewa lapangan gak Joget apa-apa. ning lapangan. Ojo jeneng apa. Wes gone dhewe ae, sing penting sak cukupe, muga-muga cukup. Itu sing ngebuli tak. Apa nih? Kowe. Mana terop ora? Aku lho, iya meneh kok karek delok to. Lagune apa sih? Ya kamu apa? Sementara ki lagu jeneng apa? Ya aku ora iso ngarang gak saiki, nglak wis sedak lagi dipikir. Kepengen berdua ya. Aku ya pengen ndelok lagu kelangan barang ya juga pengen ngono lho. Ya kelangan apa? Ya maksudnya wis ndelok lagu kelangan. Kelangan duit kok. Ora iki lho kok meneng ae ndang ngomong to, cara wae Kadang DP gung nganu blas. Ya kok Desember lho ndi. Ya langsung ning. Oga rencana pernikahanmu bulan apa? 4. Bulan 4 ya? Bulan 4. Tanggal bar bodo ya?
Ketoke malam Minggu itu. Malam Minggu tanggal pira wi berarti? 26. 26, tanggal tepek berarti. Gawe lho mantep iki dino pas dino setu karo Minggu. Nah, kuwi pas. Yo pas. Setu karo apa proyeknya bayaran. Nah, ngono lho. Kayak tanggal 26 bar gajian YouTube. Yo. Ya, piko kira-kira aku terus Mau wis raturan yo. kok likur wi. Piko kira-kira piko aku mbok kon bagian apa ning kono anu joget apa aku? Joget to, pun joget. Los ya pokoke. Los. Kok nyambung menengekin, Mang? Nyapa? Mikir ki dhewe bar dibom lha tong pira. Ora. Apa menawa bom. Wis dibom terus ya. Ya wis pokoke dunganae po muga-muga lancar. Pernikahannya. Gak udan. Lah iya ya karek. Lha upload kene Andi. Gak wis kira-kira piye to? Ya terisot. Lho kowe ning ndi? Jane jane. Gak tau buah. Lha rata-rata buah kan jaluk wong ki lho. Kok iso? Nek kancan ra teko kan yo gak apa-apa. Ya muga-muga dungane lancar ae pernikahannya. So karek pira taun karek pira ki karek 5 sasi ya. Tanggal 26 ya muga-muga lancar, sukses. Pokoke wis ngono ae lho. Kok karo singkat, Blok. Apa? Ngenteni piti iki wulan ngarep ya golek dino. Nggon lama kapan, Di? Wulan ngarep lagi dirapatno. Oh, wulan ngarep. Rene berarti iki. Rene apa Rono sih? Rene di? Oh, Rono sih. Rono proposal sih. Jadi tanggalan kok dibuka nek kono Wis rapi to. Ya, ya. Pokoknya ditunggal ae lho, muga-muga Lancar kabeh. lancar kabeh pokoke. Darpong ya rapi, piti yo. Ah, enggak jadi kan. Lah Darpong tanggal 26 bulan 4 piti sok wulan ngarep ya, Di. Kowe nek tau nek arep kowe ra bilang aku jebol ngene. Mulane iki aku yo arep rabine. Nah, semoga-moga lancar kabeh pokoke. Sehat-sehat kabeh. Oke, wingi aku tetep juga teko esuk, Bang. Terserah kowe joget sampe musike wis gawe. Tambah. Musike Tambah. joget dhewe. Tambah. Jangan sama glinting. Wae jangan sama glinting. Sopo? Gak iso. Kowe kira mudi seri arek es mendem tok. Ora, tetep muga-muga. Tiga kowe, rene wis. Gak iso apa-apa. Ora apa-apa, sing penting izin. Ya jak awan ae. Nah, kok bojomu ngono, kok iso. Aku Berarti bisa bengi tinggal men omah ya? cukup kuwi balik neh kok. Ya ya, Lah semoga-moga. iki ning Dolopo ki ada delok dangdut tok ae sobat e. Ya Loh. coba turi sok benak ning jero. Yo, wae baturi. Baturi piye to? Lha baturi yo mayane terus kok baturi to. Arep ngentot kok. Wong wer ngano kon baturi to, Bang. Wis bar acarane aku luwe kowe serane. Lah kowe kok karepe kon batur teko iso ya mlungu dadi bak nyamuk to aku. Ya bokol koncone kerep ngejengklong ngarep. Kono kok kemerket ae lha awake dhewe. Ana mergo nek wayang bareng, Blok. Hah? Dolopo. Oh, wayang. Kudu wayang. Sing penting wis Oh. bar acara bengi ki wis acara ndadine bar ya aku pamit Ada dulu. nek- Pamit mulai kowe ning kono apa? Lah besok bar kok kono kowe kan diiringne rene. Kowe wis tak sambut wis aku sepatonan. Jenggel ke lho. Kita sing gede ndelok mertuamu. Engko Kudu itrani kono kudu wayang ene. Ana nek wayang bareng. Oh, kudu nang adat ya. wayange saurone Anak. kono. Ya anak apa-apa. Oh, ngono. Ya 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 ya. Ban, ruwat. Ya ya. Lho. Film ya santai luwak. Oh. Sing tak cita. Nah, dadi ngono lur ya. Ate-ate, ngono pokoke kowe nganten gorene aku wis persiapan wis. Ngono lho. Nang anu. Siapan mbok siap lho. Yo tak siapne pokoke aku Iki mantune sepatonan. nek pacarane. Syabrak. Yo kudu gunamu kudu Pedang enak. ora. Ora nek golane supi. Aku nek goyo. Kudu enak, ping kok gunamu pacara kudu ada. Oh Nek ya iso dari iki. tunai, Blok. Pi cincinnya ya wis. Oh ya. Ndelok cincinnya. Oh, anu sing mantene tombol sing kedua gak pedang ora pom. Apa? Huru hara. Kok iso huru-hara Ya itu. iya ora kudu. Wis payu Blok. Cincin tunangan. Ora tangguh, Bos. Wis payu. alkam. Wis hamke. Akeh tak ijol Brambang. Wis payu, Cik apa wis payu? Gawe bojoku akeh. Cik tapi. Cik, Bang. Kudu disimpen dong. Yo yo tepong. Nek butuh. Lah wewe to. Ya apa mbok dol wong cincin Ayo. kawin dol. Mun aku tak simpen no. Simpen. Simpen. Tapi kebanyakan disimpen ya. Adol sing liyane. Ya nih cincin kawin kok. Aku malah sing nggo bojoku. Nah wis cincin kawine. Delok Bang cincin kawin. Wong aku ora suwe ora Oh wis malah saya tukar lebih cincin wis dungakne ae lho ya. Itu mudah to, peragat lamaran ini akeh to. Yo.
20 juta weh. Lamaran tok lagi. Iya. Niku lho rapi malah luwih akeh, double. Masih biasa tok nganu ya lumayan kok. Makane kapan kae korek kan wis takok-takok. Liyane dibalik tentuane wis akeh. Akeh soalé ora temen Ora wis takok mbek saiki. jodone mlayu. Oh, lho kenyek karang kedalan. Akeh. Piye? Butuh ngono weh. Hitung-hitung akeh, lha engko paling menak, solusi paling cepet adalah wedhuse Darpom totale piro kae dolen kabeh, ngono kan. Untuk balik digecek nih. Ya ora kok pikir keri yo. Pikir keri ya malah. Nah, Mas duwe lur kupon iki kok. jadi ceritane iki. Urung piro? Hah? Lha dipijet atau blok sak urip Wis. Oh. Ya rapi to. Yo sik tadi sabar sik. Ya budaya. Ben Tetep batur mencari ya, solo. Tom? Tetep mencari ya. Kan aku. Ngono lho, sabar iki. Iki lho sementing iki sik lho sementing. Aja budaya nak calang wedok awale bos. Nah wis bagian. jadi ini ceritane membahas pernikahannya Darpong ini wis kumpul-kumpul karo kanca ini wis dadine hubungane sukses, lancar, ora udan. Wis ngono ae lur. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Rambutmu lho.